mati peng pintu. Nek sing mbocek oep. Gak bakalan mati nang. Yuh, Mbok. Bareng aku krungu swara epet nopo. Lah kok aku prasaku mung dikene ro kali. Lah kok iki urip meneh, Mbok. Sopo Mbok sing ngajari kok, Mbok? Ah, anak sakrip. Piye, Mbok? Lah si Mbok kok jek apike ngono kok metolo ngajar. Kok ora malah digo mulai. Iki manglu ra gedangan alit. Paling meno kate dipek bojo Mbok gak gelem. Kok ngerti nek ora gedangan jek rak duduk. Lah iya, lah iya. Nek ngono Mbok, tak gelekane lurah gedangan Mbok. Tak jak rundingan, maksudnya tak jak mulai. Angger teko ngandu tak kok ya. Heeh yo. Tak budak tenan Mbok. Iki kono kawan kono budak. Hati-hati nang. Situ kabel kan jate Oh,
Yes, bersama mereka ke warga telawas dari kemauan segem bagian kanan warga laras kapan melawan anggap lo caiki caiki cocok bejaku lama iya dek rina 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 cocok tau Wong lawo kerupuk po. Awake seger, ambu muger. Kaya pel puter, ser ser. Yen tak samang, suwe suwe aku ngimar. Bejaku lemah, tak sayang sayang sayang. Pantene sayang tenan karo wong lanang kemati tenang iso keturutan sampe tuwa ya dek ya tak ngimani man ya ben lemah tresnaku tenan bojoku lemu iya cak enak apa dek enak apa cak orang makan telung dino dek dek mas mas awak era ketoro semangat semangat bojoku lemu iya cak susah apa susah apa yeah sepatu dek dek gotong ekok soyo dodok tonggo ebriong bajaku lemah iya dek biye aduh poenai poenak tenang kok mantep poe yetok tak koni jeti biyo rosane amah kesenjan bang ijo ning prapatan apa di kuwi jenenge setopo ala ngerti berarti diulang gremo iki tenan kok nek putih-putih ning kuburan apa di roh maneh berarti di SMS paling iki nek gondang gandul ora sarungan apa di ora ngerti iki kuwi ngono ya kentongan walah ngerti maneh dae tetep tak bedheki terus nek gondang gandul ora kotakan padi iki raro kuwi jenenge rambutan roh maneh ora trimakno agondal gandul warna-warna ya dik ya buah jambu diganyak kremo bocah ayu gawa kremo gondel gandul pancen nikmat yo dek yo mas yo ana jam ana tomat iya gondel gandul ana kuping apa dek ya tak takon kok
iki to Dek. Lah apa iki kunci tunggale gone kremo. Padha ngene kremo Dek kunci. Padha Mas. Heeh sepeda tak titipno emper kuncine tak gowo. Rutan kenirang
oleh bapak tani. Bapak tani mingat mingot, mingat mingot ambek sengot. Pak tani parine kaso. Rapesan ora bangun marabangun repatung pok kali jatuhlah lan wong priya gramena lan prasuwara bye.
Nadia Cak Suraji segeng bidang ketakan matur nuwun. Nggih sebentar malih kangge Bapak Nadia Cak Suraji ya. Segeng bidang ketakan marga laras. Nggih sebentar malih kangge Ayah Sopian utawi Mas Priyadi ya. Lewaras sebentar. Kan besar lek waras ya lu dingi berdoba tapi tau usung sakit kapok deh paling enggak saya ini serba ger dan orang besar tau mati apa mati piye ngono ya mau doba tapi tau warine ya jadi temen cahiki dilawan ya sebisa malah kaki warga dusun telawas sedaya kemauan sugeng midang takkan margo laras kapan jika margo laras kapan anggap gong ini ciri lambimu kok gacor lambimu kok nyocot tae omus gongis ditanggap masih kurang nanggap matur sebanun margo telawas ikan sambun
paring kerawakan Margo Laras sak grup sesarengan nyiwari ati CS kadek pramugari ini kabul tetep dikabuli kok. Dinner.